Shalom Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng pepanggihan kalian kula Pulung Setyono Sanyoto saking GKJ Salaman Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos Sabda Winedhar. Dinten sakmenika Senin Pahing sekawan welas Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapethik saking Ayub sekawan likur ayat 1 dumugi 8, Jabur selawe ayat 11 dumugi 12, Yakobus kalih ayat 1 dumugi 7. Kanthi jejer Gusti Yesus menika Gusti Allah. Nas menika kapethik saking Yakobus kalih ayat 1. Wong kang pracaya marang Gusti Yesus Kristus, Gusti kita kang maha mulya. Gusti Yesus pancen boten kanthi cetha nelakaken wonten ing kitab suci bilih panjenenganipun menika Gusti Allah. Ananging menika boten lajeng ateges bilih Gusti Yesus boten nelakaken bilih panjenenganipun menika Gusti Allah. Contonipun wonten ing Yohanes 10 ayat 13. Aku lan Sang Rama iku siji. Kados-kados Gusti Yesus boten ngakeni bilih panjenenganipun menika Gusti Allah. Satunggaling muridipun Gusti inggih menika Thomas matur, "Duh Gusti kawula, Allah kawula." Lan Gusti Yesus boten nampik perkawis menika. Mila cetha bilih saestunipun Gusti Yesus menika Gusti Allah piyambak ingkang pantes dipun sembah. Wonten ing bab saderengipun Yakobus nyerat supados tiyang pitados ingkang maos seratipun sami saestu pitados dumateng Gusti Allah. Nas dinten menika nandhesaken ngengingi tiyang pitados ingkang sejati menika tiyang ingkang pitados dumateng Gusti Yesus Kristus. Awit panjenenganipun Gusti kita ingkang maha mulya. Perkawis menika nilakaken bilih Gusti ingkang maha mulya menika saged nyawisaken sedaya ingkang kita lan panjenengan betahaken saben dinten selami-laminipun. Bilih kula lan panjenengan pitados Gusti Yesus menika Gusti Allah ingkang maha mulya. Lajeng kenging menapa kedah mangu-mangu lan mentingaken diri pribadi. Mesti wonten pengajeng-ajeng. Nas dinten menika badhe maringi pepenget bilih sampun ngantos tumindak minangka tiyang Kristen boten cunduk kalian kapitadosan dumateng Gusti Yesus. Wonten ing tutuk nilakaken pitados dumateng Gusti Yesus ingkang maha mulya ingkang saged maringi sedayanipun. Ananging pagesanganipun taksih mangu-mangu lan mentingaken diri pribadi. Menika sikep ingkang saestunipun boten pantes dipun gadahi dening tiyang pitados. Lajeng kados pundi kula lan panjenengan? Menapa tasih mentingaken diri pribadi kamangka pitados dumateng Gusti Yesus ingkang maha mulya? Sumangga nulada tindak gesangipun Sang Kristus. Sumangga dipun raosaken Gusti berkahi. Amin.